Ngopo Bagong? Pimpinane tetep duduk di bawah. Lah, ra wis mulai kurang ajar to. Iki Mak Jrik Setyaki, iki Nayaka Ndarawati Kakang Gargaca iki ratu Pringgondani, aku ki ya ala-ala kaya ngapa satriya kok njur. Aku kok linggo ngisor kabeh karepe piye? Sing dipilih sebagai pengarep pembangunan pawiyatan. Dadi ora kena ana sing ngungkuli kekuasaanku. Nek ora manut karo aku nek nganti pawiyatan ora dadi semar nesu karo aku, piye? Lah terus karemu tetep kaya aku sebagai pengarep tetep kaya adat sabene. Basa melipis karo aku. Edan. Wah, jan trundulu tenan. Ming dadi pengarep pisan bangun pawiyatane kok glelenge ora jamak. Wani. Sok setu ra tak bayar. Iki hitungane seminggu. Wadake wis aku sing kuwasa pokoke. Anggere setu tanda tangan ya. Ya Bagong aku gelem lungguh ngisor ning aja basa nek basa aku isin. Ya wis ora apa-apa. Ha iki ngene Setyaki. Waduh. Raden Setyaki Ndara Setyaki ora kule Ndara nek wis rampung pawiyatane aku wis mudhun dadi rakyat biasa. Ha iki aku lagi dadi pimpinan. Ya wis sakaremu. Papan sing arep dinggoni ya kuwi kae sak njabane Karang Kadempel kae ana lahan sing subur sing apik tur wis diidini karo Ndara Puntadewa lan karo Bapak Semar. Ayo padha diwiwiti sengkut gumregut gotong royong manunggal dadi siji. Nek gotong royong kabeh manut ora ndek peraturan dhewe-dhewe, ora ndek ide dhewe-dhewe, manut karo aku sing ngrancang kahanan iki mesti ora ketak ora suwe bakal kelakon penjangkane. Yo Bagong aku manut. Nyuwun Agung. Muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Rayi Padurga ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Inggih Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk asa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mugi kepareng pinarak lenggah ingkang langkung sekeca kawula nuwun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka Indrawati dinten sakmangke menika Yayi. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndagegem dadiake jimat Koko Prabu. Nadan ingkang rayeng matukura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tak tampa Yayi Arjuna. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawakana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Inggih kula pundi nggo jimat paripih. Ndadosaken gugup guragapan manahipun ingkang rayi. Krana tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Wonten paridamel menapa Koko Prabu? Boten kados saban-saban pendak paduka kepareng badhe tedhak dhateng Praja Ngamarta. Tartemtu paring wuringa dhateng ingkang rayi Ngamarta. Nanging boten kadi dinten sakmangke. Menapa badhe wonten pangandikan saking paduka Kanjeng Koko Prabu menawi keparenga mekaten monggo kula aturi paring pangandikan ingkang rayi Ngamarta nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Yayi. Sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta ingkang sepisan ndadosa tetamba manahipun ing Raka Indrawati lakar sampun sawetawis wekdal kula boten sowan dhateng negari Ngamarta. Ananging manah ingkang tan bangkit pinambeng
Daya-daya dinten sakmangke nadyan boten caos suninga dhateng Paduka Yayi Prabu, keparenga sakmangke kula sowan ngabiyantara namung kepengin nambani dhateng kangening manah kula. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Yayi. Mboten mantra-mantra kados ingkang kelampah ingkang sampun kula lampahi pendak dinten sowan wonten negari Ngamarta. Namung dinten sakmangke krana radi randhat tuwin radi mruput anggen kula sowan dhateng negari Ngamarta, tumunten kula saged aniti priksa dhateng mubah musik ing para kawula. Kula saged ngawuningani dhateng indaking kaendahan negari Ngamarta. Tuwin kula saged ngawuningani dhateng kawontenanipun gesanging para kawula. Sanget andadosaken bombong raosing manahipun ing Raka Indrawati. Dene para Pandhawa ingkang nembe sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta, nanging saking pangintenipun ingkang Raka Indrawati samukawis ingkang wonten praja Ngamarta dinten sakmangke mboten ngemungaken ing babakan dol tinuku ing bebrayan miwah papan-papan wisata lan sak panunggalanipun saengga sakmangke dados rana kaendahaning praja Ngamarta inggih mekaten dados sarana kathah para nalendra tuwin para satriya miwah para kawula saking manca negari ingkang kepareng rawuh wonten praja Ngamarta. Krana kaendahaning praja ingkang mekaten, Yayi. Kawontenan mekaten menika ndadosaken bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Syukur bage boten ketang sekedhik ingkang Raka Indrawati keparenga sakmangke nyuwun piwucanipun Paduka Yayi Prabu kedah kados pundi ingkang kula tindakaken supados Ndrawati tan prabéda kados dene negari Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Andrah ingkang puspita kasiliring samirana mre Om Sekar Gadong ngas kandanyo mawe raras renaning driya sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu dawuh anggenipun Tagari Ngamarta. Waduh Yayi, ndadosaken bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Ing mekaten kuncaraning praja sakmangke saya angrembaka miwah saya ageng kuncaraning praja Ngamarta awit saking para kawula ingkang sanget tresna dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu mekaten menggah menawa sampun paduka ngendikaaken mugi-mugi Jawata angudanana Koko Prabu. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa dene barep kakangku? Iya Dimas Werkudara piye? Ya mung sedhil aku tak matur ngersaning Kresna kakangku. Babagan apa ingkang wis mbok sumurupi kahanan negara Ngamarta ing bab samubarange pancen akeh kaundhane. Papan-papan dharma wisata, papan-papan ingkang endah sartane kabeh para kawula ayem tentrem uripe rukun kabeh mau wis dumadi lan wis tumata ana ing praja Ngamarta nanging isih ana gegayuhan sing durung isa kelakon. Werkudara, gegayuhan apa tumraping para kawula? Ngerti yo. Lamun babagan kepinteran antaraning para kawula ingkang mapan ana ing kutha Goro, adoh sungsate kalawan kawula ingkang mapan ana ing Karang Pradisan lan ana ing Paredèn. Luwih-luwih babagan ngelmu akeh sing padha ora ngerti marang maca lan tulis. Mula wektu dina iki nggonku ngadhep ngersaning barep kakangku mung kepengin supaya
kahanan negara Ngamarta ingkang kaya mengkene mau sinengkuyung dening para kawula ingkang duweni ilmu satemah kawula ora gampang diobat-abetake marang kahanan kawula ora gampang dijlomprongake dening wong-wong kang kurang tanggung jawab merga tumrap Werkudara negara Ngamarta ingkang kahanane kaya ngene iki yen ora tinunggu dening kawula ingkang duweni ilmu tan wurunga kahanane ingkang endah iki mengko mung bakal direbut dening wong kang kurang tanggung jawab srana nggunakake cara ya kuwi malik paningale wong sing ora duweni ilmu sarta nggunakake srana wong kang tanpa ilmu digunakake dibentur-benturake bekasan kang mangkono Ngamarta ingkang tentrem dadi ora tentrem Ngamarta ingkang ayem dadi ora ayem mengkono Werkudara ya lah terus gegayuhaning Dimas Haryasena kepiye tumrap aku senadyan saya akeh papan-papan wisata, papan-papan ingkang digunakake ya kuwi ngolah wulu wetu negara Ngamarta. Nanging aja nganti geri papan-papan pawiyatan ya kudu ana. Merga tanpa papan pawiyatan nggone wong golek kawruh, golek ngelmu, tan wurunga papan-papan ingkang wis dadi lan wis endah mau ora ana ingkang nunggu lan ora ana ingkang jaga. Merga jaga papan ingkang kaya mengkono mau ora nggunakake kasantosaning lahir tok ning uga nggunakake kasantosaning batin lan uga nggunakake ngelmu ingkang diduweni dening para kawula ingkang mapan ana ing praja Ngamarta. Dimas Werkudara kang mangkono pun Kakang Cunduk lan Mathuk Yayi yen mengkono pun Kakang rumaja kersaning Syadi lah banjur Syadi kepiye nggone bakal amiwiti kelawan gegayuhaning sira Yayi Werkudara gandeng ning kene wis rawuh Kresna kakangku. Mula mung kari siji wong tuwa sing kudu tak tareni. Wong tuwa sing kudu tak tareni sapa? Semar Badranaya. Semar tak anggep nadyan derajate ngaceplik nanging tuture bisa gawe tentrem, sembure bisa gawe ayem. Lan apa kang dingendikake Semar Pandhawa mesti tansah tetarenan kelawan Semar. Lan apa kang dingendikake dening Semar ora tau luput apa ingin dilakoni dening para Pandhawa. Kosek lah banjur sapa ingkang bakal ngadhep Kakang Nayantaka supaya iso ngaturake kersaning Syadi apa dene Yayi Puntadewa ing wis sarembuk lawan sira Yayi Werkudara. Wah, saka penemuku mung adhiku Sedewa ingkang pantes ndak kongkon marang Karang Kadempel. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja Anegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan Ndadra rupita kang reribeti beda-beda ardaning wong sak negara. Nuwun amit pasang Kalimantabe. Tinebene ing ladune Demawaing tawang-tawang Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yayi Sedewa. Durung tinimbalan wis kepareng munjuk atur kelawan pun Kakang inggih menawi wonten lepat Diagung Pangaksami. Midhanget dhateng menapa ing dados panjenenganipun Kakang Mas Yodipati gumregah raosipun ingkang rayipun Sedewa. Mataun-taun kula gadhahi pangidam-idam jebul pinanggihipun samangke sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Werkudara Koko Prabu. Menapa ing dipun ngendikaken Kakang Mas Yodipati menika apan kepara saestu nadyan kados menapa ta endahing papan. Nadyan kados menapa ta ayeming papan menika kala wau menawi mboten tinenggan. Tetiang ingkang anggadhahi ngelmu ingkang inggil tan wande gampil dipun jromprongaken dhateng tiyang sanes. Mila lajeng gegayanipun Kakang Mas Bratasena ingkang badhe ambangun pawiyatan-pawiyatan supados sakmangke dados sarana panggula wentahing para maha guru dhateng siswanipun supados ngesokaken ngelmu dhateng siswa menika kala wau sanget wigatos. Ing mekaten menawi ingkang raying Bumira tawu kadhawon supados sowan dhateng Karang Kadempel. Kula mboten badhe selak. Malah dinten samangke kula nyuwun pamit madhal pasilan. Benjang entosi menapa dinten mangke kula kilanana bidhal dhateng Karang Kadempel munjuk atur dhateng Kakang Semar Badranaya. Wah, ca bagus.
tanggap karo sasmitane kadange Jodipati. Inggih, Mas. Ya to yen pancen kaya ngono Sedewa, ndak keparengake sira budal marang Karang Kadempel, ayo lali. Supaya ngetapaking para putra Pandhawa ngodol kelawan lakumu. Aja nganti kesrimpeting lelakon sarta perkara. Yen to ana bebaya ubayane aja nganti mbalenjani. Kawula nestaken dawuh kok Prabu Ndrawati kula nyuwun pamit. Ya Sedewa sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Mas Werkudara kula nyuwun pamit. Ora usah ndak gancarake, kowe wis ngerti kelawan apa kekarepaning Werkudara. Balimu ora entuk ukara saka Semar Badranaya lan ora entuk tembung saka Semar Badranaya. Wah, kowe sing tak idak-idak dhewe. Kula nyuwun pamit Koko Prabu Mandal Paselan sing ati-ati Werkudara. Dewaja kaya bocah cilik. Dinten mangke kula nyuwun pamit. Angawat-awati dhateng lampahipun kadang kula Sedewa. Koko Prabu. Nah ingaten. Babar pisan Werkudara. Nggih. Pasewakan ndak bubarake. Mung kari ngenteni kelawan kadangmu ing bumi Ratawu ya Sedewa. Piye monggo pangandikaning Kakang Semar Badranaya? Yo, wis tokke dawuh. Mangsa bara ngatentremaning Praja Dimas. Lan dawuhna marang kabeh majamu kinen ngodol lakuning kadangmu Yai Sewa. Wis tokke dawuh. Jalu pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Jodipati. Nanging prawadya bala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutek
Mewah bandera kakandha warna-warna Pindha Jala Driyana Sri Kawuryan Kakang Mas ingkang rayi ingkang perujipun Setyaki Cemadung dawuh wonten menapa dening Kakang Mas Waragil ngawi dhateng sangganing Purwadyabala negari Ngamarta paman ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh paman ingkang putra ing jangkar bangipun Antarja Cemadung dawuh eneng apa lek lha kok dadi paman Bumira Tawu ngawe karo anak-anak Jodipati Wadyabala negara Ngamarta Dimas Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye lek aku tak kandha karo kowe kabeh ya anak-anakku. Wektu dina iki kowe tak kandhani lamun sawetara wektu para Pandhawa nggone lenggah dampar nglenggani negara Ngamarta. Kowe ngerti dhewe undhak ing negara Ngamarta ora kaya-kaya tan prabeda. Ngamarta kuwi ya entuk kanugrahaning dewa. Ya ing bab boga, bab wastra, bab sandang lan pangan kabeh ora kecukupan. Sarta kabeh wis kecukupan ora kekurangan. Terus malah papan-papan negara Ngamarta ingkang nalika semana wujud ri bebondotan wujud wana. Wis ginuluwentah dening para kawula wujud papan-papan kang endah, wekasan saya kuncara, saya ngrembaka asmane negara Ngamarta. Kuwi kabeh merga saka kawula ingkang tansah sengkut gumregut bebarengan kelawan para nayaka tetunggalan manunggal mujudake negara ingkang kerta raharja. Sarta ayem tentrem tias bagya mulya. Oh, Mas. Terus kersane lek kok ngawe anak-anak iki karepe piye? Lah, Antasena tak kandhani ngene. Lagi pisan iki aku ngerti lah kok dadi wong tuamu kok Kakang Mas Jodipati kok nuwun sewu pemanggihe kok rada mletik. Tak kandhake lho kowe. Aja. Ming tak rasani ngono kok tak kandhake iki lho. Ha kowe bapakku. Bapakku ki asline arep kaya ngono kae nek kon mikir, mbuh pintere ora umum. Tenan. Aja tok senggo bapakku ki wong goblok, bapakku ki wong dosa, wong kau. Anane ming yayo nek kon gelut senenge ra jamak ora, ning bapake nek mikir ya pinter. Lah iya, aku ya gumun. Lah iya. Lah bapak duwe pemikiran apa? Pemikiran piye? Bapak duwe penemu apa? Bapakmu duwe penemu kanan kang endah, kanan kang wis becik kaya mengkene mau, uga kudu sinarengan dening para kawula ingkang duweni ilmu. Merga negara kaya ngapa wae kuwi yen kawulane bodho, kawulane longa-longa, kawulane ora kedunungan ilmu. Kuwi negara bakal ringkih. Apika kaya ngono suwe-suwe bakal ala, merga ora bisa mikir lan ora bisa ngulir budi ngasah kadiwasan. Terus lah bapakmu duwe penemu supaya negara Ngamarta iki kejaba akeh papan-papan sing apik, akeh papan-papan sing becik, papan-papan panggulawentahing sandang pangan. Papan-papan ingkang iso mujudake sandanganing para kawula. Kuwi uga diparingi papan-papan pawiyatan. Papan pawiyatan iya. Mengko para Pandhawa ngrawuhake para guru-guru winasis, maha guru ingkang bakal paring ilmu marang para kawula. Supaya kawula ing mapan ning Kutagara ya kedunungan ilmu, kang ana ning Karang Pradesan kang mapan ning pagunungan ya kedunungan ilmu. Kanthi cara mengkono negara saya kukuh bakuk sentosa lair lan batine. Wah, cocok aku. Nek ngono sesuk nek upama wis dadi papan pawiyatan aku tak melu ngangsu kawruh ngudi ilmu balik. Kuwi luwih prayoga Antasena. Heeh. Lajeng keparengipun Kakang Mas Waragil ngawi sangganing Purwadyabala. Ngodol kelawan tindakku budal marang Karang Kadempel. Merga butuh tetaran kelawan Kakang Semar Badranaya. Kepiye munggo iga pertikile Kakang Nayantaka. Lajeng pidhalipun benjang menapa. Ora ketang sambung ngobrol cara lintang mangkata dina iki Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Ngau budalan ora? Wis latihan lho. Iya. Sing wingi ora kanggo. Ayo coba nek pancen kowe iso nembang tengara budaling wadya, ngece karo aku kowe. Ngino karo aku. Dianggep aku suaraku ra apik ngono. Kowe ngerti Abdi Ngamarta sing jeneng Katna?
kae siswaku. Sing suarane apik banget pendak tinggalan dalem kae. Wah, domonge kok. Nek rupane elek. Ning suarane apik. Ya ora apa-apa sing dibutuhke rak suarane. Heeh. Ha coba aku tak krungu nek pancen kowe pinter. Rungono, Le. Mundur sang Rekyana Patih. Undanging prawadya pala saweka. Umyong swaraning bendeberi. Kobar kurnang kulawan. Pok sur tambur miyang suling pepandhen dalutak. Miwah bandera kakandha mawarna. Pindha Caladian. Asri kawuryan gerak-gerak handeman ingkang jaran ngrek magalak genti manite pamekak ira risang Sudarsana dahat kendali nyorang manjing lak-lakaning kuda ngrek mijilrah kadituk sumarambah betole iya
Pirikata tiyang Gatotkaca tinon mapakarka suta teka pira Kresna parta maneher ong parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita ngadeg jejeg nganti kaya Tugu Sinokarta nenggih putra ing Jodipati Sadra ing pringgondali Raden Gatotkaca. Nalika semanten wis cancut taliwa ndarsa ngambah Dirgantara. Sigra ning setake jejamange. Ning setake sabuhe Sang Gatotkaca seblak sampur tanjak wrangka. Suku ngedruk Bantala ping 3 del gayo ngantariksa manjing Mantaka. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra balu membak ombak ing samudra lamun mambeng lir ombak ing samudra angrok ing nuwun sewu ngger ndadosaken kejot raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dene paduka kedadak
ngawontenaken pasewakan pepanggihanipun para sepuh menika wonten menapa? Gendhek mleguduk swalu gembal sumarante. Semanten ugi ngembah ping saka 5, Nger. Kula radi kaget manah kula dene paduka nimbali dhateng sawanipun ing ngembah ping saka 5. Nggih. Pamanarya Wonten dawuh. Wiwit babat Wonomarta ingkang sekawit Pandhawa kudu mati jroning alas ning malah nemu kamulyan wujuding negari Ngamarta. Puntadewa sakadang kadyan mukti ngawibawa Nyakrawati teng negara Ngamarta nadyan negara amung sayu ping payung ning kuncaraning praja ngungkuli marang negara Ngastina. Upama ditanding Ngamarta menika namung sapra sekawanipun negari Ngastina. Nanging ewadene kawulanipun ayom-ayom tentrem. Gesanging para kawula boten kekirangan. Malah sedaya kathah para nalindra manca negari ingkang sami rawuh dhateng negari Ngamarta sambet memitran ngaturaken brana picis peni raja peni guru bakal guru dadi. Kuatos raos sing manah kula menawi dangu sangsaning dangu Ngastina menika kawon Prabawa kaliyan negari Ngamarta. Semanten ugi ngembah ping saka 5, Nger. Kula menika nembe mbatos perkawis kados mekaten menika. Ewadene paduka anak Prabu sampun paring dawuh ing mekaten syukur. Kula ngertos legetaning penggalih paduka anak Prabu. Pepanggihanipun wonten dinten sakmangke menika namung badhe ngrembak kados pundi serananipun semantos sakmangke Ngastina menika sampun ngantos kawon Prabawa kaliyan negari Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Krana kathah para nalindra ingkang sami ngraosi dhateng kawontenanipun negari Ngamarta. Sedaya nalindra ingkang sekawit sami tetinju dhateng praja Ngastina. Pinten-pinten candra menika mboten rawuh ning jebul sami rawuh dhateng negari Ngamarta. Ngraketaken pasderekan dhateng negari Ngamarta kaliyan para Pandhawa. Menika ateges nyuda kekiyatanipun Duryudana sakadang kadeyan. Nyawa-nyawa jimat kula, Nger. Lajeng kepareng paduka anak Prabu kados pundi? Kula nyuwun iguh pritipun para sepuh. Supados sakmangke Ngamarta sampun ngantos saya manjila asmaning praja. Nuwun sewu dereng kemawon kula munjuk atur. Awit kula ajrih menawi pekabaran menika dipun mirengaken dening paduka anak Prabu, panjenengan saya gidhuh penggalih panjenengan, saya kodheng penggalih paduka anak Prabu. Bab menapa? Pawarta ingkang sampun sumebar warata bilih sakmangke Ngamarta badhe inggih menika ngawontenaken pawiyatan ngrawuhaken para guru-guru mahaguru supados mulang ilmu dhateng para kawula. Duh nggih anak Prabu, menawi ngantos menika kasembadan ateges para kawula negari Ngamarta menika kedunungan ngelmu. Mongko ngelmu menika tumrap kula bab ingkang wigatos piyambak. Tumrapipun tiyang agesang wonten ing alam padhang. Menawi para kawula Ngamarta menika mangke kedunungan ngelmu, inggih ngelmu menapa kemawon. Tanwande Ngamarta saya Kuncara, Ngamarta saya Ndrebala, Ngamarta saya Hanjayeng bawana nggih anak Prabu. Sri Ngastina Maha Prabu. Duryudana alon ngandika dohari ning Sun Werkudara. Den kapareng kene sigran jujuk dah nyewang Drona. Oh, jagat Dewa Bathara. Inggih nggih kula mboten matur goroh. Malah kabar ingkang sampun kula tampi ingkang sakmangke badhe kinarya agul-agul wewangunaning pawiyatan setunggal Raden Bratasena angka kalih rayi paduka pun sedewa. Sakmangke badhe nyuwun iguh pratikelipun pun Semar Badranaya ingkang dipun anggep minangka dados pamomonging para Pandhawa. Menika pawarta ingkang kula tampi dereng kemawon kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina namung sakmangke paduka sampun mangertosi cukup. Kula ora kepingin kedawa-dawa sampeyan paring pangandikan babagan para Pandhawa sing wigati. Kula kepingin wewangunaning pawiyatan sing bakal dilakoni dening para Pandhawa aja nganti kelakon. Lajeng caranipun gunane napa kula duwe patih, gunane napa kula duwe nayaka nek ratu kok mikir dhewe. Sampeyan niku sing kudu mikir pripun carane dina niki pasewakan kula bubarke.
Sampeyan mang golek cara pripun carane Sedewa, Werkudara, Semar kabeh Pandhawa ora kelakon bangun pawiyatan. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit ayo Kang. Monggo Demande kula dherekaken. Kang Kinare Wangsit Pindha kombangangi seping tawang susuh angin ngendi nggone kok malah entuk gawean ya Di lah nyatane ya kaya ngono sing bakal dumadi kok Kakang nek ora matur marang anak Prabu Duryudana monggo panjenengane mengko mireng dhewe mesti kowe karo aku ya nampa duka. Ya, saiki ora usah tak digagas perkara kowe karo aku. Nggone wis matur babakan pendhongane bakal bangun papan-papan pawiyatan. Sing wiganti apa kanthi kewajibane? Dipatih lan aku sing paringake dening anak Prabu Duryudana kudu dilakoni. Carane piye, Kang? Iki ketoke enteng ning aja nganti disangga enteng merga iki bab sing abot. Ya, aku ngerti. Kurawa diketapke. Ngono ya. Kurawa diketapke, dipethokke lakune Sedewa supaya dirangket dilebokke pakunjaran nek Sedewa ora teken Karang Kadempel aku percaya ora bakal lakon wewangunan pawiyatan sing bakal dumadi ning negara Amarta. Kartomarma wonten timbalan. Dulurmu kabeh diketapke ayo pabarisan golek Sedewa kecekel ngendi nggone bondo tangane krincung sikile monggo kula dherekaken paman.
Gergancang Setyaki Kartomarmo. Ya, dasar para nyata. Dampyak-dampyak laku ning perjurit. Ana wigati apa? Ora bakal tak tutup-tutupi, ora tak tedeng aling-alingi, tak aling-alingi tedeng. Aku goleki sing jeneng Sedewa, ya kuwi adikku Sedewa. Wigatine apa? Sedewa ngene bakal sowan ana ing Karang Kadempel, sowan ngersani Kyai Semar dina iki ora dikeparengake dening para Sata Kurawa. Ana sambung rapati apa dene kowe ora ngeparengake? Kakang Mas Dewa sowan marang Karang Kadempel. Ora sandak tak takon. Sambung rapati apa butuh aku nampa dawuh. Kon bondo Sedewa. Piye? Kon bondo Sedewa. Malah dadak suluh barang Sedewa. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira. Oh, wah mripate abang brengose nguler geni. Sirmu piye? Ngrasani kawisikaning Kakang Mas Dewa. Konangan Setyaki malah perjurit mbok bubarake apa ora? Ora mbok bubarake, kelakon aku sing bakal bubarake. Wani ora sing tak wedeni apamu. Ora minggat bad dadapune marganing patimu Singalena prapting lalis Kartomarmo. Ayo, ojo mlayu. Kenang apa? Aduh piyok. Aduh Mas. Jebul Sedewa mboten mengisen Mas.
ora dhewe mboten isin. Ning putra-putra Pandhawa kabeh jobani lakune Sedewa. Antasena, Antaja, Gatotkaca. Raja Secaki kabeh jaga lakune Raja Sedewa. Kula ketemu Gatotkaca disambet kiwa tenan. Waduh. Jajan. Iya. Wis. Ora buyer. Wis rada wae. Ya, tak tuntun kok ndak malah gedabikan. Nek ora ngati-ati cilaka. Sapa Kurawa sing arep maju mungsuh anak-anak menapa? Wes lah. Paman nenek pancen pun wonten wektu. Nek ora tak antil dhewe ngentek-entekke wektu. Ayo Simbah Patih ora mbubarke barisan aja takon duwe. Marika den prayitna semuriris semuriris eka balik perenjake padha ganter-ganter pitike jago padha tarung. Semar pun ngertos nek badhe enten priyayi sing rawuh enten Karang Kadempel wilujeng Ndara. Iya iya. Kakang Semar slamet tekaku. Aku ngaturake pamujiku katur. Kula tampi dawah sami-sami. Oh, Ndara Sedewa Kak Truk. Heeh. Bekti kula nggih, Den. Iya iya nula gareng tak tampa. Bekti kula Ndara. Iya Petro tak tampa. Ndara Sedewa bekti kula konjuk. Iya iya Bagong tak tampa. Janur Gunung Kadingaren. Adat ingkang sampun sing rawuh mriki niku Ndara Janaka. Ning niki kok ora kaya adat sabene. Enten apa, Gus? Napa pancen saking pikajenganipun Ndara Sedewa piyambak? Napa diutus ndara-ndara kula Pandhawa? Kakang Semar. Ngerti ya? Yen to sowan kursaning Kakang Nayantaka iki sayekti pancen darbe sedya. Dene sedyaku mau ora beda kelawan sedyaning para Pandhawa. Utamaning Kakang Mas Jodipati kelawan aku Bendaramu Sedewa. Sedya napa? Gadhahi sedya napa Ndara nek dipun parengaken kula tak nyuwun dawuh. Kakang Semar prisa dhewe. Yen to negara Ngamarta saiki dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Undhaking praja Ngamarta nganti ora kaya-kaya tanpa beda sarta beda kelawan negara-negara liyane. Ya merga saka sengkut gumreguting para kawula ing padha tememen bangun praja. Satemah mujudake wujuding negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya dadi rasaning para nalindra manca negara akeh ingkang padha rawuh kepengin dipriksa kaendahaning Raja Ngamarta lan uga sambung memitan kalan para Pandhawa. Niku kula melu seneng, melu bombong merga kula niku klebu kawula negara Ngamarta. Nek uripe para kawula sami mat sinamatan daya dinayan sesarengan ngangkat karyaning praja niku kula nderek seneng. Kula melu bungah. Lah terus sambung rapete kelawan Semar, Kakang Semar, ngerti ya? Lamun dina samengko ana penggalianing Kakang Mas Jodipati kang jumbuh kelawan ranta maning atiku. Saya kaya ngapa elok ing Praja Ngamarta, saya kaya ngapa endahing Praja Ngamarta.
lan kaya ngapa sentosaning praja Ngamarta lamun to kawulane Ngamarta mono dudu kawula ingkang bodho tegese kawula ingkang kanggonan ngelmu mongko wong gayuh ngelmu mono kudu ana pawiyatan ana sawijining guru lan mahaguru ingkang paring ngelmu kelawan siswane lah mula Kakang Mas Jodipati kelawan aku duwe penemu kaya ngapa becike lan apike lamun negara Ngamarta kuwi akeh pawiyatan ingkang tukul marang praja Ngamarta klebu ning leladan Karang Kadempel kene. Mula kang saka kuwi Kakang sawanka ning Karang Kadempel iki sayekti mung diutus dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma kinen nyuwun pangandikaning Kakang Semar munggo babakan perkara ing ndaturake mau Kakang Semar cundhuk apa ora. Lah mboten sah ditari nek kula niku seneng. Wong sing jeneng pawiyatan niku papan kanggo ngudi ngelmi gayuh kawruh niku pancen wigati. Merga wong sing ora kedunungan ngelmu niku gampang diobat-abitake dhateng swasana dienggo dolanan wong sing kurang tanggung jawab, wekasan ora duweni jati diri. Nek wis ora duweni jati diri, ora iso ngendhaleni diri merga suwung mboten gadahi ngelmu. Ning nek gadahi ngelmu, wong niku mesti duwe jati diri lan iso ngendhaleni diri. Sranane negara niku ora kisruh nek kawulane iso ngendhaleni diri. Sranane negara niku ora kisruh nek kawulane iso ngendhaleni diri. Lah, isane ngendhaleni diri niku nek pun kadunungan jati diri. Isane duweni jati diri. Nek niki pikirane dienggo ngulir budi. Pikirane iso ngulir budi merga kanggonan ngelmu niku tumrap kula. Mengkono Kakang Semar nggih. Dadi napa sing dijangka dening Ndara Werkudara sampeyan lan Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula sujuk, kula mathuk. Lah terus kula kan pripun Kakang Semar? Dawuhing Kakang Mas Jodipati Kakang Semar tinuding supaya Kakang Semar ingkang milih sapa ingkang minangka dadi pandega wewangunaning pawiyatan ana ning negara Ngamarta, utamane ning Karang Kadempel kene Kakang Nayantaka. Semareka den prayatna samurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti pun candak lho wis kecekel sampun. Wah, bapak yang ndumuk kuncung. Apa-apa kok langsung cek ya, Tru. Heeh. Padha aku ndumuk wudel iki. Apa wae langsung aku nek ndumuk bokong. Kowe. Pak Tonyo lho, Tru. Aku ket mau iki lagi entuk guyu iki. Ketok seneni ora. Mangkelake bingung aku wisan. Sapa Kakang Semar? Nek kula nyebut sampean mesti ora percaya, ning wonge tanggung jawab. Nadyan grusa-grusu, nadyan sok sembrono, ning kula wis srawung mataun-taun. Wonge mesti tanggung jawab. Wonge mesti wani natahake lair lan batin ning gone mbangun pawiyatan wonten negari Ngamarta. Lah iya, sapa Kak? Anak kula Bagong Ndara. Lho. Lho kok sik to? Anakmu nala gareng aku luwih percaya. Yen nala gareng ora iso Petruk aku luwih percaya jangkai amba tangane dawa. Lah kok dadi sing mbok pilih malah Bagong. Nek sampeyan percaya kali kula nggih niku pamilih kula. Gareng niku pancen wonge pinter, cukat, cakut, trampil trengginas. Ning nyolongan. Oh, bareng. Ayo piye ayo keseneng aku ya. Kesenengan kok nyolong ora. Kaya nek perlu apa-apa kaya iki tekku apa ya? Ngono kuwi ya. Mangka udune tetep aku aja. Sak nekat kaya aku ki. Wetruk niku jangkae amba. Tangane dawa ning jelehan. Mengke nek nganti pawiyatan ora dadi merga Petruk wis jeleh. Lah niku sing kula ditempuhke.
Ning nek Bagong niku pancen wonge grusa-grusu, wonge sembrono. Ning nuwun sewu, kula kongkonan Bagong niku ora tau mingkuh. Mesti kasembadan, mesti kelakon, ora ketang kula jangkani wektu 3 dina kudu dadine 3 taun. Ning mesti wonten nyatane. Ngono Kakang, nggih. Lah mara coba Bagong aturana, timbalana supaya tak tandinge gelem apa ora. Bagong. Bagong. Wah, lar dadi truk. Nek mbebuang ki ra nang kene. Wong dheke sing nyuwara kok ngarani aku lho. Bagong. Piye Mer? Mrene kok. Daramu nimbali. Gonjang-ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong, Nun. Kowe dipilih karo bapakmu, kowe mau wis midhangetake pengendikaku apa ora? Nggih. Perkara ajeng bangun toilet lho. Pawiyatan. Oh, nggih. Pawiyatan ki apa, Gong? Hah? Pawiyatan ki apa? Wadah pari. Wih, kaya ngono kok arep dadi ki piye? Pawiyatan ki sekolahan. Sekolah? Nek kurang 2 golah. Wow, wis kowe nek konangan walu ya malah isen kowe. Oh ya. Kok ngono kok. Nggih, pawiyatan terus. Kowe dituding dening bapakmu kon tanggung jawab perkara iki. Salah sawijining karang kadempel tinuding dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma kudu ana pawiyatan kanggo minterake kawula sak karang kadempel. Lah, mula kang saka kuwi kowe ingkang tinuding tanggung jawab dadi lan orane pawiyatan karang kadempel iki mengko Bagong. Wah lah. Saguwana to le aku percaya karo kowe. Nggih. Neng kula nyuwun ampun kula dhewe. Lah terus kula nyuwun kekuatan saka Praja Ngamarta. Yen kowe njaluk kekuatan ayo metu dela saka padukuhan kene Bagong. Nggih, njuk pamit ya Pak. Sing ati-ati Bagong. Wah. Tantanya terus yo. Gun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak-mayik Setyaki wonten timbalan Kamas Gatotkaca wonten timbalan Paman Antarja piye bali ompenging dadi ngendikaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dina samengko bakal kasembadan kejaba bakal winangunake ing pawiyatan ing mapan negara Ngamarta uga tinuding yen to karang kadempel bakal uga dibangun pawiyatan. Kinarya minterake para kawula supaya ngangsu kawruh bakal babagan ngelmu ing migunani tumraping urip. Lri. Lajeng barengipun wis tinuding wong kang tanggung jawab dumadining pawiyatan negara Ngamarta ing mapan ing karang kadempel. Ya kuwi Bagong lho. Bagong Paman. Cik telek mburi kuwi wae. Kae rasa melu kae ora percaya karo aku. Sapa Bagong sing mburi dhewe kae mengisra kae engko. Ora percaya karo apa jenenge iki? Apa sing tak rancang terus mengisra. Nek kae sing isra kula ora wani. Antasena. Piye? Kowe aja nganti pisan-pisan nyentulani Bagong ya. Wah aku kok saya kaya ora percaya to, Lek. Bagong kok iso iki sing dawuh dudu aku ning saka pengendikaning Kakang Semar. Apa kowe arep maido karo ngendikaning Kakang Nayantaka? Oh sing dawuh
Kakek Semar. Iya. Ya wis manut. Nek kira-kira ngereh aku banget yo. Tak jak gelut. Wah, wis cilaka iki. Duwe petugas kaya ngono kae ngrekoso. Wani ro pimpinan. Aja pisan-pisan nyentulani Bagong. Wis ngono wae. Tak tinggal. Bagong, Nun, golek papan sing becik, sing apik, sing wangun. Neng kono mengko bakal diwangun wujuding pawiyatan. ngestakaken dawuh. Iki tak wenehi wong-wong sing tosa lan batine. Nggone bantu lawan kowe Bagong. Sendika ning do manut karo kula. Manut karo kowe ora manut kowe matur karo aku. Nggih, ngestakaken dawuh. Sikra bala kang tumingel prang campu samya medali ngopo Bagong? Pimpinane tetep duduk di bawah. Lah, wis mulai kurang ajar to. Iki Ki Majrik Setyaki, iki Nayaka Ndarawati Kakang Gargaca iki ratu Pringgondani, aku ki ya ala-ala kaya ngapa satriya kok njur. Aku kok linggo ngisor kabeh karepe piye? Sing dipilih sebagai pengarep pembangunan pawiyatan. Dadi ora kena ana sing ngungkuli kekuasaanku. Nek ora manut karo aku nek nganti pawiyatan ora dadi Semar nesu karo aku. Piye? Lah terus karepmu Tetep kaya aku sebagai pengarep tetep kaya adat sabene. Basa melipis karo aku. edan. Wah, jan trundulu tenan. Ming dadi pengarep pisan bangun pawiyatane kok glelenge ora jamak. Wani. Sok setu ra tak bayar. Iki hitungane seminggu. Wadake wis aku sing kuwasa pokoke. Anggere setu tanda tangan ya. Ya Bagong, aku gelem lungguh ngisor ning aja basa nek basa aku isin. Ya wis ora apa-apa. Ha iki ngene Setyaki. Waduh. Raden Setyaki Ndara Ora, kule Ndara nek wis rampung pawiyatane aku wis mudhun dadi rakyat biasa. Ha iki aku lagi dadi pimpinan. Ya wis sakaremu. Papan sing arep dinggoni ya kuwi kae sak njabane Karang Kadempel kae ana lahan sing subur sing apik tur wis diidini karo Ndara Puntadewa lan karo Bapak Semar. Ayo padha diwiwiti sengkut gumregut gotong royong manunggal dadi siji. Nek gotong royong kabeh manut ora ndek peraturan dhewe-dhewe, ora ndek ide dhewe-dhewe, manut karo aku sing ngrancang kahanan iki mesti ora ketak ora suwe bakal kelakon penjangkane. Yo Bagong aku manut. Ndara Gatotkaca. Gatotkaca. Ndara ya ora apa-apa, Bang. Ndara Gatotkaca, sampeyan tak tugasi ngawat-awati saka Dirgantara. Supaya nek ana telik Mangendrajala ingkang bakal kisra nggonku mbangun pawiyatan, kowe kudu cancut Taliwanta. Yo Bagong wis tak dawuh. Ndara Antasena dieling-eling, pokoke campurane 6-1. Wah, setan tenan. Ya merga kowe sing kukuh bako. 6-1 aja nganti kowe nyampur 8-1 korupsi kowe. Yo manut wis. Lah terus sing ngusungi sapa? Rakyat Karang Kadempel kok manunggal tetunggalan gotong royong holobes kontol baes mesti dadi pawiyatan Karang Kadempel. Bang Wangaruna kadinetrane nganggo rapuh
sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca dimane pripun nika kruyuk-kruyuk sajae pancen papan nika sing ajeng didamel pawiyatan nggih kula kalih sampeyan entuk kewajiban supaya aja nganti kelakon para Pandhawa bangun pawiyatan papan pasinaon kanggo minterke para kawula nggih Kurawa dikepyake Dipati nelusuk sarta nyawiji lan para kawula ingkang padha mbangun pawiyatan ning aja melu mbangun aja ngewangi dirusaki pembangunan sing meh pun meh dadi nika. Oh nggih ngestokke dawuh Kakang. Gong, ngapa? Ana bab sing aneh. Aneh piye? Wewangunan sing diwangun dening para kawula sing ngadeg wis apik, wis katon becik, ora ana apa-apa rubuh dhewe, ora ana padha gempal dhewe. Wah, geger kawula karang kademel sing bantu kowe mbangun pawiyatan. Wah, jan iki Gatot Kaca iki ngapa ya iki? Wis takon ngawat-ati saka Dirgantara kok. Wah, mesti keturon iki yakin wis anggere muni nang Mega lenggahan. Ketara mau nggawa tromos mesti gawe kopi nang kon. Weh, Gus, sampun sare teng dhuwur, Dek. Irikata Tyan Gatot Kaca tinon mapakaraka suta tekapira Kresna mulat sang Rimbyatmaja kekalanganing antariksa miling-miling anilingaken paningal dupi mulat lampahing para Satakra sigra ngamuk punggung Suratamta nirbaya nirika.
sing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung ageng aku njaluk ngapura. Dara Galkanca kok ngaturke Pantai Sengkuni? Kurawa sing bubrah pawiyatan sing dibangun dening kawula Karang Kadempel. Ndawes padake inggih minangka pangareping Kurawa Eyang Patih Plasa Jenar. Wah, jajana! Guguk ngarepe dhewe. Manuswane jajaran seketane bawana. Manungsa ora tatane. Rayani binatang kowe. Manusia model apa kowe? Ageng aku njaluk ngapura. Aku salah. Hah? Wong bangun pamiyatan kuwi dienggo minterke wong. Wong urip nang alam donya iki tanpa ngelmu muspra uripe aji godhong jati akeng sarah mungging selautan. Ora ana gunane ta omong. Anane menungsa diparingi otak nggo mikir iki merga supaya menungsa iki iso necep ngelmu Pantai Sengkuni. Mula-mula Ngastina kuwi negara gedhe ning rusak kahanane ora karu-karuan merga ora ana pawiyatan sing ana ming lokalisasi. Ngelmu ora diudi sing diudi ming kemaksiatan. Angger ana wong arep bangun pawiyatan kowe sing gawe ada-ada supaya mbubrahake, kowe sing gawe ada-ada supaya mbubrahake. Jare pangkatmu dhuwur, Jare pangkatmu ki sak ngisoring Nalendra. Ning kena apa kowe malah ngobok-obok negara Ngamarta? Kena apa malah ngobok-obok katentremaning para kawula? Menungsa model apa kaya? Bangsat. Aku njaluk ngapura. Aku salah. Ngapa kuwi dijine ngono kuwi? Aku didonke. Penyakit to. Iki aku lagi dadi pimpinan. Nek aku muni Gatotkaca Sengkuni potol sirahe, dipotol tenan. Aja ya betul aja. Gatotkaca aja ya nggih aja. Aku wis kapok tenan Gatotkaca Bagong. Aku wis kapok tenan. Ndara Antasena. Piye, Gong? Gawake semen sak ember. Bagong aja. Aja tenan. Aja ya Arep tak cor. Wen modal ora. Menungsa kaya ngene iki nek digawe urip ngombro-mbro. Saiki kapok. Sesuk wis dibaleni meneh tumindake. Saiki kapok esuk dibaleni meneh tumindake. Penyakit kok. Donya iki ana Sengkuni genep loro, bubrah jagat iki tak omongi. Siji wae wis ngorak-arek apa-apa. Katentreman mbok ora arek, tak omongi. Katentreman mbok ora arek. Wong tentrem mbok gawe rusak. Wong mbok gawe padu, agama mbok ora arek. Kowe iso nang mati arep ketemuan sama ini? Hah? Iya. Aku njaluk ngapura. Sida ora semene. Sida, Aduh, Bagong. Aduh, aja. Wedira semen tok wae. Rasake bata. Wis men. Atos 16. Siji. Aduh, siji. Dro Jengkolmu melacat. Padake bal-balan ora. Siji kok dro ora. Mulai. Weruh raimu aja takon tak asap botol tenan kowe iki.
Iki arep ngapa iki? Lho, sik gong iki. Ndara Kresna. Wah. Mripatku rung tak ceklik. Dadi gambare sengkuni terus. Ora. Mripatmu kok aneh. Enggak kanangan. Bakti kula sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Wah, Bagong. Ndak sawang saka kadohan aku tekan Karang Kadempel ana wujuding wewangunan. Ingkang katon ruwa birawa sentosa. Nggih niki dawuhing Ndara-ndara Pandhawa sing pun kula laksanani. Iya. Pun kula lakoni kalih disengkuyung para kawula, para satriyaning praja sing manunggal tetunggalan dados tunggal. Padha sayuk rukun matsinamatan daya dinayan gotong royong. Iya. Sesarengan. Iya. Mula niki nawa jenenge niku pun dadi keputusane ndara-ndara kabeh. Nek wewangunan sing pun dadi enten Karang Kadempel niki dikeparengake dening Bapak Semar kaparingan nami pawiyatan marga luhur ndara. Napa sing dikandhake Bagong niku pancen kepara nyata. Pawiyatan marga luhur menika kula nuwun sewu. Wonten 10 utawa dasa wewarah ingkang dados cirinipun padepokan utawi pawiyatan ingkang dipun wangun dening anak kula pun Bagong. Bagong kowe sing ngomong sing iso omong aku tak wong tuwa iki nek nyawang tulisan iki wis ora patiya. Pancen iki sekolahan kula niku pancen wonten ciri khase. Cirine apa Bagong? 10 keutamaan sing dados ciri khas pawiyatan kula niki. 1 inggih menika tansah andhap asor utawa rendah diri. Tumindake tansah andhap asor. Ampun ngantos nganggep awake dhewe niku langkung nglungkuli dhateng sesaminipun. Yen dados siswa perguruan marga luhur utawa pawiyatan makhluk luhur sing sombong ora bakal ditresnani dening rencang-rencangipun. Margi kesombongan menika mestinipun bakal kathah pepalangipun lan Gusti tansah boten tresna kaliyan tiyang kang tumindak sombong. Lan Gusti tresna dhateng tiyang kang tansah asor utawa andhap asor. Iya. Angka kalih tuladha ingkang sae. Tuladha sing apik kuwi tegese piye? Minangka siswa perguruan marga luhur kedahipun nganggep awakipun piyambak menika minangka dados pepadang. Pepadang tumrapipun sinten kemawon. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon menika rumaos dados pepadang setunggalan-setunggalipun. Saling ki apa Bagong? Angel tenan iki terakhir ki angel dhewe iki. Kedah membantu antawisipun rencang ingkang kekirangan tekun lan gumregah raosipun lan tresna dhateng sinten kemawon. Angka 3 nresnani dhateng sesaminipun tiyang agesang utawi saminipun makhluk. Gusti nyuwun supados kula lan panjenengan menika tresna dhateng setunggalan-setunggalipun. Lah perkawis menika minangka siswa perguruan utawi pawiyatan marga luhur. Marga luwih ki desa. Heeh, marga luhur. Dipun suwun saling utawi tresna tinresnanan antara setunggalan-setunggalipun mboten nyawang derajat pangkat, mboten nyawang kapitadosan lan sak piturutipun.
Iya. Estu. Tresna menika menjadi ndadosaken satunggiling syarat supados minangka dados siswa marga luhur. Angka satunggalipun saleh. Bahasa Indonesia mawon nggih. Ya wis sakarepmu. Pandai secara intelektual semata tidak cukup. Selain mempunyai otak yang cerdas dan memiliki banyak keterampilan, semua itu tidak akan banyak bermanfaat jika tidak memiliki kualitas kepribadian yang baik. Dan siswa perguruan utawi pawiyatan marga luhur harus memiliki sikap soleh. Beberapa sikap saleh antara lain sabar, tidak mudah tersinggung, tidak sewenang-wenang. Salajengipun sikap bijaksana. Salah satu sikap yang paling cocok dan paling perlu dalam kehidupan adalah sikap hati-hati, bijaksana. Seorang murid perguruan marga luhur betapa mahir, cerdas dalam ilmu pengetahuan, tidak boleh mengandalkan akan kebolehannya tersebut. Dalam segala hal harus lebih dahulu mohon nasihat dan pertolongan kepada Tuhan. Murid perguruan marga luhur harus menjadi orang yang bijaksana. Agar menjadi orang yang bijaksana, seseorang murid perguruan marga luhur harus menjadi orang beriman sesuai agama dan piwulang masing-masing. Selajengipun lembut hati. Di antara segala sifat yang baik yang harus dimiliki seorang siswa murid perguruan marga luhur adalah lembut hati. Tak ada sifat baik yang lebih baik yang membantunya berbuat baik terhadap orang lain. Sesama daripada kelembutan hati. Mulailah segala sesuatu dengan lembut hati. Jika cara itu tidak berhasil, bertindaklah tegas. Tabah hati. Tabah hati adalah sifat baik yang penting. Karena jika kita ditimpa oleh kelemahan-kelemahan dalam hidup, ketabahan hati akan memberi kekuatan kepada kita. Tabah hati akan membuat kita tetap bersemangat dan tekun dalam menghadapi kesulitan-kesulitan hidup. Seorang siswa perguruan marga luhur harus tabah hati. Iya. Selajengipun berpengetahuan. Seorang murid perguruan marga luhur hendaklah menjadi orang yang arif, bijaksana dan berpengetahuan. Jika murid perguruan marga luhur kurang berpengetahuan, tidak memiliki kearifan dan kebijaksanaan yang dibutuhkan, maka hanya akan menjadi seorang pribadi biasa-biasa saja. Murid perguruan marga luhur hendaknya menjadi pribadi yang luar biasa, bijaksana dan berpengetahuan, semangat dan teguh hati. Semangat yang bernyala tak akan terkalahkan oleh kesukaran apapun, tidak dapat dibujuk oleh rayuan. Seorang murid pawiyatan marga luhur harus sangat bersemangat dalam hal pelaksanaan tata tertib kehidupan agar semangat tersebut teratur baik. Semangat itu harus selalu disertai keteguhan hati. Murid perguruan marga luhur harus bersemangat memperhatikan kemajuan padepokan dan kemajuan secara pribadi, belajar dan terus-menerus. Percaya kepada Tuhan. Iya. Untuk memperoleh keselamatan dan hidup berbahagia di dunia ini, perlulah setiap murid perguruan marga luhur percaya kepada Tuhan, beriman. Murid perguruan marga luhur harus dengan mantap percaya pada Tuhan dari arah manapun angin ribut datang, betapa berat pun tiupan angin dan betapa sulit dan berat tantangan hidup. Tabahlah dan percayalah kepada penyelenggaraan ilahi. Serahkan diri Anda kepadanya dan apapun yang akan Anda alami, bertindaklah selalu dengan bijak dan tenang. Dan terutama dengan kepercayaan kepada penyelenggaraan ilahi, maka Tuhan akan menyelenggarakan segala-galanya untuk hidup Anda. Adan. Mer, Wah meneng wae dong ora. Coba. Dipun midhangetaken lan dipun penggalih, dipun gelar lan dipun gulung. Sedaya ingkang dados aturipun anak kula Bagong pawiyatan mahulu marga luhur menika mujudaken satu saged nyelametaken jiwa-jiwa sedaya siswa. Dados siswa ingkang lan saged dipun harapkan. Oh alah Mer. Pendidikan berkualitas tinggi agar mereka mampu menduduki posisi-posisi penting di masyarakat. Ngoten. Dados napa sing dikandhake Bagong niku ya pancen bener lan kudu dadi tata tertib wonten ing pawiyatan marga luhur.